Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman peserta Ziarah Azkiya 2024 yang saya cintai. Masih semangat? Tentunya harus semangat nih. Karena ya wajib, ya kita wajib semangat ya. Nggak boleh malas-malasan. Semoga masih sehat juga, masih kuat. Kita menuju Makom Sunan Tembayat. Di sini saya akan membacakan biografi singkat mengenai Sunan Tembayat. Sunan Tembayat adalah Adipati Semarang yang termasyhur dengan nama Ki Ageng Pandanarang, putra dari Said Abdul Qadir bin Maulana Ishaq dalam kurung Wali Lanang Blambangan tutup kurung, atau ayah Sunan Giri yang tak lain cucu dari Syekh Jumadil Kubro. Maulana Ishaq adalah ayah dari Sunan Giri. Jadi Said Abdul Qadir itu adik kakak dengan Sunan Giri. Jadi Sunan Tembayat ini adalah keponakan dari Sunan Giri. Seperti itu, nggih. Seperti itu. Jadi Sunan Tembayat itu adalah keponakan dari Sunan Giri. Nama kecilnya Sunan Bayat adalah Maulana Muhammad Hidayatullah. Sedangkan Pandanarang sendiri berasal dari bahasa Jawa Kawi yang berarti kota suci. Berdasarkan cerita babat yang dikutip H.J. De Graaf dan T.H. Piguet, iki kemocone angel lek. Mboh wong ndi? Katake wong Nganjuk. Pandanarang meninggalkan singgasananya lantaran gandrung akan ajaran Islam yang disampaikan Sunan Kalijaga. Pada 1512, Pandanarang menyerahkan tampuk pemerintahan kepada adik laki-lakinya. Ia bersama istrinya mengundurkan diri dari dunia ramai. Tulis De Graaf dan Pigeaud dalam buku Kerajaan Islam Pertengahan di Jawa. Pasangan bangsawan Jawa ini berkelana mencari ketenangan batin sembari berdakwah. Kedua pakar sejarah dari Universitas Leiden, Belanda, menambahkan bahwasanya usai berpetualang, Pandanarang dan istrinya bekerja pada seorang wanita pedagang beras di Wedi, Klaten, yang pada akhirnya ia menetap di Tembayat sebagai guru ngaji di sana. Selama 25 tahun, Pandanarang hidup sebagai orang suci dengan sebutan Sunan Tembayat. Jadi Sunan Tembayat itu adalah bangsawan, ya, bangsawan. Kalau kita rakyat jelata. BTW sekarang ini sudah selesai Pilpres ini, yang jadi siapa saya penasaran ini. Apakah Amin? Apakah Ganjar? Apakah Prabowo? Wah, ini saya penasaran mati ini. Tolong kabari ya rek ya. Jangan. Infone lur. Kemudian Sunan Tembayat meninggal dunia pada 1537 Masehi dan dimakamkan di situ, di Klaten di situ, di Wedi Klaten. Bangunan komplek makam Sunan Tembayat terbuat dari batu terukir yang menyerupai bentuk Candi Bentar di Jawa Timur dan Pura di Bali. Pada prasasti makam Sunan Tembayat tertulis makam ini pertama kali dipugar pada 1566 oleh Raja Pajang Sultan Hadiwijaya. Kemudian 1633 Sultan Agung dari Mataram memperluas dan memperindah bangunan makam Tembayat. Tulis De Graaf. Cerita tutur tentang kesaktian orang suci dari Semarang yang dimakamkan di Tembayat ini sudah beredar luas di kalangan masyarakat Jawa sejak pertengahan abad ke-17. Kisah ini tersirat dalam naskah klasik karya Panembahan Kajoran dari Yogyakarta yang ditulis pada 1677. Naskah tersebut pertama kali diteliti oleh D.A. Rinkes pada 1909 Masehi. Dan kini bukti sejarah itu tersimpan di Museum Leiden, negeri Belanda. Selesai biografi Sunan Tembayat. Kayaknya tadi kepanjangan. Sorry ya, jan jatahe musikan ya jane. Nyuwen-nyuweni sampean nih. Oh ya, ini adalah destinasi terakhir kita. Semoga ziarah Askia memberikan berkah terhadap individual angkatan granat, atau nanti kayaknya udah launching nama baru ini. Jadi ya intinya angkatan 2024 lah. Kalau kita udah namanya nama baru ya alhamdulillah itu namanya nanti menyusul berarti. Tetap semangat mengikuti instruksi dari arahan panitia Askia. Wis disemangat-semangat nih, alhamdulillah ziarah awake dhewe wis mari dilungkas setelah kesel-keselan wis pirang dino iki? 40 dino. Wah, jan jan jan. Awakmu mek setahun tok, aku ben taun ngene iki wedengan. Astagfirullahaladzim. Nggih, ngoten mawon. Masya Allah, mugi-mugi barokah lah awake dhewe ziarah saestu. Pesan-pesan lagi, nanti shopping-shopping lumayan panjang, jadi belanjalah dengan bijak. Terus apa mana ya? Ya terima kasih lah pokoknya. Sudah sabar, sudah napa, sudah menerima arahan dari panitia Askia. Jaluk sepuro umpamane panitia-panitia terlalu ngoyak-ngoyak, wis jaluk sepuro pokoke piye amrihe awake dhewe iki ziarah lancar ya. Panitia jane ya gak tega cara ngoyak awakmu iki, gak tega jane. Bolong turu, tapi ya ndelok lah, panitia ya duwe hajat dhewe lah. Awake dhewe ziarah iki enek deadline nih, enek wektune. Gak iso awake dhewe sak penake dhewe. Jadi terima kasih untuk pihak-pihak yang telah mengikuti instruksi dari panitia Askia. Mohon maaf mengganggu kenyamanan jenengan. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.